Assalamualaikum, halo balik mana mbak aku Fatimatus Alfaroh NIM 95 Prodi Pendidikan Guru Sekolah Dasar Universitas Trunojoyo Madura. Video kali ini aku bakal nerangake dampak lan pencegahan COVID-19. Pertama-tama ojo lali like, comment, share, and subscribe ya rek. Matur nuwun. Novel coronavirus utawa COVID-19 minangka virus sing nyebabake negara kuwatir klebu Indonesia. Akeh wong sing kuwatir lan wedi lho rek, termasuk aku. COVID-19 iki iso nempel di benda-benda sekitar. Selain iku, COVID-19 iki iso mlebu lewat moto, irung, lan lambe. Supaya ora tertular, ojo ndemek ayo. Dampak virus iki iso nyebabke awak dhewe watuk, pilek, lara gorokan, sesak nafas, demam, lan lemes. COVID-19 iki iso nyebabke wong lara, bahkan sing luwih parah iso sampai mati. Astagfirullah. Pencegahane dimulai teko awak dhewe, misale njaga awak sehat kanthi mangan panganan sing bernutrisi. Olahraga sing rajin yo rek ben tetep sehat. Ojo lali ngombe vitamin C yo rek ben imun tetep apik. Oh iya, ojo lali ngumbah tangan sing sregep yo rek, ngumbah tangane nganggo sabun. Sing paling penting ojo metu omah, manut ae aturan pemerintah yaiku stay at home utawa di rumah saja. Yen kepeksa metu omah, ojo lali nganggo masker lan nggawa hand sanitizer ya rek. Cekak semanten video kali ini, muga-muga awak dhewe kabeh tansah diwenehi kesehatan lan perlindungan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dadah rek. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.